yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum. Allah, iki bakat iki gak kaya mau. Iki Pak Lurah iki seneng aku tak jejerin. Ayo lanjut. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladzina yattabi'un kullu lidaya minka ya Allah Ya Allah. habanu litakwa ilaika ya Rabbi Ya Rabbi. kullu lidaya minka ya Allah Ya Allah. habanu litakwa ilaika ya Rabbi Ya Rabbi. Kul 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 zamani salimna. Oh, tepuk tangan, tepuk tangan. Ngene. Nak, kamu sekolahnya kelas berapa? Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Kesel tapi nikmat. Lu jujur aja. Saya kalau ditanya ya, apa ini ceramah kemana-mana tiap hari nggak capek? Mau capek, aku sering 3 hari nggak pulang, 4 hari nggak pulang. Kalau nggak pulang itu sehari jadwalnya 4. Kalau pulang sehari jadwalnya 3 rata-rata. Sering 3 hari nggak pulang, 4 hari nggak pulang. Kalau ditanya capek nggak bah? Capek. Kalau saya ngomong nggak capek bohong. Yo capek, yo kesel. Tapi aku bahagia, aku nikmat, aku seneng. Soalnya aku oleh kayak tak antem degan. Sampeyan kuwi lek gak ngerti karepku aja ndisiki ngono. Aku oleh barokah. Ngono. Ya capek, kesel. Tapi aku seneng. Astagfirullahaladzim. Dulurku tambah akeh. Lho ngene iki yo mbek tak niati olahraga Pak Camat. Makane Pak Lurah, Pak Camat ngapunten kula kalih selintas-selinti riwariwi. Ngapunten nggih. Ngapunten tanpa mengurangi rasa hormat. Izin Yai Kapolsek dan Ramil ngapunten lek aku misalnya ambek melaku selintas-selinti nduk ngarepe jenengan bukan berarti aku enggak duwe sopan ning jenengan. Aku karo olahraga ngene. Ya olahraga, olah rasa, olah rasio. Aku kepengin sehat. Ngono lho. Makane sepurane longgo terus ngene, remek. Nomor 2 nih bokongku keringetan. Panas sih kursine Pak Lurah. Ini aku karo ngene iki yo sepurane. Yo aku kepengin sehat. Ngono wis. Wis rungokno. Yo kepengin nikmat. Kadang-kadang nikmat itu ada pada penderitaan, tapi rasanya Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu hamil, bahasa Inggrisnya the meteng. Kesel napa mboten? Ya kesel kok. Gak percaya aku lek gak kesel. Orang hamil itu ya capek, payah, sakit. Baru hamil muda ya kayak gitu deritanya. Muntah-muntah gak metu apa-apane. Ya lek metu biar lega. Lagi gak metu apa-apane. Siapa ngomong tahu? Contone. Gorong lek tepak nyidam, kayak nyidame aneh-aneh wong meteng niku. Gak wayahe salak njaluk salak, gak wayah rambutan njaluk rambutan. Kok diolehno salak rambutan malah njaluk aspal. Aneh-aneh. Ambu duren munek-munek, ambu minyak wangi nek, ambu kelek malah seneng. Dadi senengane ndusel-ndusel nang kelek. Mbah wong nyidam iku aneh-aneh.
Tengah wengi nang nyidam aneh kepengin nyekel ndas. Ndase sepur. Dan kandungan itu makin lama makin besar, makin berat. Tambah abot, tambah abot, tambah abot. Wis ngono ku gawe mlumah ampek, gawe miring sesek, gawe mengkurep remek. Nah gak kena diselehno. Ya kok umpama kena diselehno, tepak repot masak umbah-umbah selehno sik engko nek mari centelno maneh. Gak kena. Berat itu. Tapi ibu ngerasa nikmat kalau yang dikandung adalah anak dari suami yang dicintai. Nikmat. Wong ibuke turu lho, bengi-bengi bayine polah nang weteng. Nendang-nendang perut, nyunjek-nyunjek dayel-dayel. Sing lanang turu digugah kok, ya tangiyo diluk ya. Iki lho ya proyek garapane sampean polahe ya. Nikmat. Nikmat itu kadang-kadang ada pada penderitaan. Ngono lho Bu. Makanya nikmat itu enggak harus enak. Nikmat sama enak itu beda. Nikmat subjektif, enak itu objektif. Coba tak kei contoh, kudu dijawab, kapan gak dijawab tak tinggal ngalih. Wes kene buyar. Jawab sing banter. Mangan nduk restoran mewah karo mangan nang tengah sawah. Enak ndi? Nah, ya ngono ku ancene potonganmu gak tau nang restoran. Kok iso jawabe kompak, enak nang tengah sawah. Ancene gak tau nang restoran. Kok iso ini? Lek bicara enak, jelas enak nang restoran mewah Bu. Menunya lebih lengkap, lebih higienis, lebih mahal. Nek enaknya jelas enak nang restoran. Tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi lebih nikmat mangan nang tengah sawah. Loh, masih nang tengah sawah mangane gak mikir utang, tau wenang atine. Ditunggoki bojone. Ya Allah, awake lo kotor campur lemah gak karo-karuan. Apa maneh dulang-dulangan. Ya Allah. Kampleng wong lo gak kerasa. Nikmat. Masih nang restoran mewah nek gak tenang pikirannya coba. Kadang saya oleh rong sendok yo, keselek. Gara-garane sepele, krungu wong watuk. Lah suarane sing watuk persis wong sing diutangi. Hoi. Maneh. Iki mesti wis iso jawab iki wisan. Turu nang spring bed. Karo turu lemekan kardus, enak ndi? Ya enak nang spring bed kalau bicara enak, mentul-mentul mendut-mendut. Tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi nikmat sing turu lemekan kardus. Nah iya. Masih yo gak perkara utang. Turu lemekan kardus kerusek ngipine budal umroh. Ngipi rekreasi. Ayo mangan terus ngombene es doger kae. Seruput-seruput bareng ngelilir lah kok ilere dhewe disedoti. Nikmat tok. Lek ngip turu nang gone spring bed mentul-mentul mendut-mendut, lek ngipimu dibereki gendruwo kae. Godake mak lampir ngono iku. Ngono lho. Ayo maneh jawab. Dadi wong melarat ambek dadi wong sugih, enak ndi? Loh kalau bicara enak mungkin enak wong sugih, tapi nikmate belum tentu. Saman pikir Pak Lurah, Pak Camat, ngene iki mesti uripe nikmat. Turu kadang gak iso tanek. Mikir pajakmu sing gorong mbok bayar iku. Ngene iki ae gayane jejer rukun padahal nek pajak gorong beres, ya dipaido terus iki lurahmu ambek camatmu. Ya nopo sih Pak Lurah pajak kok gak beres-beres. Ngono. Gayae lurahmu ngono iku. Halo? Lah wis, mulane lek kepengin nikmat, Bu, tatanane urip iki lho dilakoni. Dadi wong sing bener sing apik uripmu mesti nikmat. Wong iki kapan uripe salah gak mungkin iso nikmat. Terus astagfirullahaladzim. Hoi. Selamat, sehat, nikmat. Saya kurang separuh. Wis tak lama nengo sampean niku ngene iki rumangsane gak mikir ngono ta. Hoi.
Nomor 4 harus manfaat. Nah, sekecil apapun asal manfaat mari kita lakukan. Orang sukses itu adalah orang yang bisa berbuat manfaat sekecil apapun, kapanpun, dimanapun yang bisa dia lakukan. Itu orang sukses. Ibu bapak, sampean kalau pengen jadi orang manfaat, gak usah ngenteni sugih dhisik, gak usah ngenteni dadi tokoh, gak usah ngenteni dadi pegawai, gak usah ngenteni dadi pejabat. Sampeyan lek kate manfaat gak usah ngenteni sugih. Wong rencanane sampean sampai mati ku gak sugih-sugih. Lho rumangsamu sing iso manfaat iku wong gedhe tok ngono ta. Terus nek wong cilik gak iso manfaat ngono, salah. Salah. Manfaat itu sesuai dengan kapasitas. Lek ukuranmu jentik, cita-citamu aja dukur-dukur. Jentik kok pengen ngangkat salon, puklek. Berarti jentik gak ada manfaatnya. Siapa bilang banyak manfaatnya jentik? Untuk apa? Al-upilu wacukil watu wasilet pitiu. PT iki waya ngendok tagak. Iku sing mlebu jentik apa nalot del ngendok iki. Lah nek brus berarti gorong ngendok. Duduk jempol saken pitike. Dobol. Lek iso mopo lek kepengin manfaat iku. Woi. Ngapunten bapak-bapak. Sampeyan lek iso ngaji dadi kiai. Monggo manfaatmu nduk kono. Tapi lek sampeyan gak iso ngaji, gak tau mondok, gak iso ngaji, tolong aja dadi kiai. Bingungno wong. Gak tau mondok, gak iso ngaji kok dadi kiai. Bingungno wong. Sampeyan gak kudu dadi kiai, sampeyan bantu kiai wis ganjarane padha wae. Melu ndukung perjuangane, ganjarane padha wae. Man jahaza faqad ghaza. Kok idahe ngono. Sapa wonge nyangoni wong sing budal perang, masih dene gak melu perang, oleh ganjaran padha karo ganjarane sing perang. Sapa wonge nyangoni kiai, ganjarane padha ae. Ngono lho. Lho sampean nek iso mulang dadi guru. Nek gak iso mulang ya aja dadi guru, saken murid-murite koplak kabeh engko. Pak guru ki nerang napa, muridé mikir gak tutuk sampe ndase mbeluk kabeh. Ya sangit ruang kelase. Samane gak iso mulang aja dadi guru, liyane. Ngono. Nek suaramu apik, sholawatan dadi vokal. Adzan. Tapi lek suaramu elek, aja adzan, ngerusak kuping. Suarane elek senengane royokan mik. Pengen adzan ae. Padahal sing krungu berbeken. Iki kaya mburi iku sing suarane apik dadi vokal. Nek suarane elek, ya aja ngoyok mik dadi vokal, kon bagian ngeplaki terbang. Niku bagian ecek-ecek. Bagian bass iku padha wae. Nek vokal tok gak ana tabuhane terbange, gak ana derbukae, gak ana basse, gak enak. Kudu sadar diri. Apa sing terkenal vokale. Lho sak enak-enake vokal niku gak diimbangi karo liyane, nyonyor. Kabeh penting. Ngono lho. Lek vokal suaramu gak enak aja dadi vokal. Ngerusak kuping. Nek sing suarane enak adzan. Ngono lho. Subuh sing ngadzane Allahu Akbar Allahu Akbar. Nah sing kate mara ya sapa? Nggolek penumpang kok ngono gayane. Sing enak-enak iku lho, mulai tarhim iku aja radio ae sing tarhim. Ya asli wong ngono lho. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ngono. Sapa ngomong suarane enak? Gak enak ya gak laris lambemu. Lek sampean suarane gak enak gak kudu adzan, Pak. Sampean bagian nyapu, bagian ngresiki telek cecek.
Padha ae ku ganjarane tambah luwih gedhe sampean tukang resik-resik nang masjid, tukang noto-noto, tambah gedhe ganjarane. Lek sampean iso organisasi, berjuang lewat organisasi, mbuh dadi kepala, mbuh wakil, mbuh sekretaris, mbuh anggota, aja kabeh pengen dadi kepala. Aku yo emoh gak didadekno kepala. Wong trimo didadekno sikil-sikilan ae. Lho rumangsane sikil iku gak penting ta? Hah? Kabeh-kabeh pengen dadi kepala, kabeh-kabeh pengen dadi ndas. Mau dadi sikil, wong kok dadekno sikil-sikilan. Lho sikil yo penting, gak ono sikile gak iso mlaku. Coba kepala tok, ndas tok gemblimbung nang gone ndukur meja. Plorak-plorok gak ono sikile, gak ono tangane. Medeni wong. Rumangsamu kepala kecamatan, kepala desa iki paling penting ngono. Gak ono tangane, gak ono sikile kaya ndas glimbang-glimbung nang ndukur meja iku. Sopo sing bagian mlaku lek ana program-program RT, nggih napa mboten? Ya iku sing dadi sikil-sikilane Pak Lurah. Ana apa-apa sing mara nang warga iku ya RT. Nggih napa mboten? Paling soro iku RT, makane diarani RT rugi terus. Ngono kok nek lomba desa, desae menang dapat penghargaan, sing nampa pialane Pak Lurah. Kaya jasane Pak Lurah dhewe. Padahal sing paling soro petentengan yo RT. Ngono dikai tunjangan nek Pak Riyoyo tok. Sarung cap mangga. Ambek dhuwit wadahi amplop nang tipis. Iku jasane paling gedhe ngono, aja dianggep terus sikil gak penting ngono. Mulane wong nek gelem rukun iku kabeh penting. Kaya ngene iki lho, kabeh penting. Sing nang ndukur panggung ya penting, Mas yo gak nyumbang ya penting. Tukang son penting. Matur suwun tukang son, jasamu besar. Gak ono sone, aku dikon nyeramahi wong sakmene akeh. Pedhot intil-intilku. Matur suwun tukang son. Tukang lampu penting, iki gak ono lampune kaya pengajian nang alam kubur. Keamanan penting, matur suwun sahabat-sahabat Banser. Gak dikawal Banser, lembut aku cetoti rondo-rondo. Ngono. Lho, iku rondone keplok-keplok iku. Penting kabeh iki. Diwara kok. Penting kabeh. Masya Allah. Sampeyan kabeh penting. Aku gak iso mbayangno. Umpama gak ono sampeyan tanpa kehadiran sampeyan aku dikongkon ceramah nduk kene ijenan ya gendeng aku. Terima kasih kehadiranmu menyelamatkan aku gak sida gendeng ngono. Wis ta pokoke wong angger gelem ngono ya enak urip iku enak, manfaat sak isomu. Sampeyan mlaku nang tengah embong ana beling, ana paku, jukuken, buaken. Iki engko lek ana sedulurku liwat, tanggoku liwat, kancaku liwat, sikile kena ya apa? Membahayakan. Itu manfaat. Sama nang masjid, wis gak ono wonge lho, ki pasangen kok uwuk-uwuk patenono set, iki mubazir iki, entek-enteki setrum. Iku manfaat. Nang kolah wudu lho. Wis kebek lho, amber-amber lho, kok kerane sik grojok. Pateni set. Iku manfaat. Ya mlebu WC kok ono tinggalane wong. Mundung. Kowe nang disiram gerojok. Kok lek digawe wong enak ngono malah ditambahi. Gilane. Tanggamu lara sambah ngono. Iku manfaat wonge seneng lho iku ketoke sepele. Ngono Bu aja atik. Alah wong winginane pilihane bupati gak padha ambek kene kok. Sampai saiki sik gak wawuh gak takokan gara-gara beda pilihan bupati. Nemen kok. Wonten apa mboten? Ngono jarene wonge pinter. Gara-gara beda pilihan bupati sampai saiki gak rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone nduk ngisor apa nang panggung? Wonge nggae celana ta sarung? Bajune lengan pendek ta panjang? Sing ndi sih wonge? Nemen-nemen ngono. Lapo kaya arek cilik ae. Wis mari yo mari, bupatimu sapa ae ya iku bapakmu. Iku pemimpinmu. Wis jenenge demokrasi kok gak mungkin padha kabeh.
Wong Sukorejo lho winginane pas pilihan kepala desa gak mungkin 100% milih wong iki kabeh. Gak mungkin. Ana sing gak milih Pak Lurah. Iku lho Pak Lurah, padha ngireng iku lho wonge. Iku. Lho tapi Pak Lurah ya wis mari-mari kabeh wargaku. Gak usah dibeda-bedakno. Iku biyen ndukung aku, terus nek urusan apa-apa digampangno. Iku biyen gak ndukung aku utawa direpot-repot. Gak oleh Pak Lurah. Kabeh anake sampean. Sampeyan yo aja keplak-keplok tok. Mas yo biyen sampean gak milih wong iki. Iki saiki bapakmu, apa-apano pemimpinmu, wajib hormat, wajib taat. Ngono. Nggih apa iku? Iku sing gak milih iku Pak Lurah kudu ngirengi lho Pak Lurah. Gak oleh sampean ngono iku, pokoke tetep wajib dihormat. Pak Lurah yo aja atik dibeda-bedakno. Ngono, biyen sing ndukung milih dekne nek duwe gawe kok dibuwi 200.000. Sing gak ndukung 10.000. Padakno Pak Lurah. Jenenge demokrasi kok wis paham? Manfaat itu enggak harus ngoyo sampeyan isomu apa ya wis iku. Ngono lho, sampean pengen manfaat dadi penceramah wong sampean gak duwe dasare. Ya malah bingungno wong. Rumangsamu sing iso manfaat iku mesti ceramah keliling tutuk ndi-ndi iku diarani ad-da'i ilallah. Pret. Bisa jadi yang ad-da'i ilallah yang sesungguhnya tukang-tukang azan ning langgar cilik-cilik iku lho. Guru-guru TPQ, guru-guru madrasah diniyah iku. Sing mulangi alif ba ta sa jim ha kha dandang rusak. Dal dal ro za sak teruse kuwi. Iku sing ad-da'i ilallah yang sesungguhnya. Guru-guru TPQ sing kuru-kuru ngulang bendino bayaran gak rupa ngono iku tontokan sampai kupluke lodok diterus-terusno yo iso kari ndas kari kupinge tok ndase kimpes iku sing masyaallah itu jasanya luar biasa itu yang adai ilallah yang sesungguhnya makanya perhatikan Pak Lurah guru-guru TPQ guru-guru madrasah diniyah iku yang masyaallah mulangi arek cilik-cilik iku lho membentuk karakter, membentuk dasar kepribadian supaya gak nakal, supaya gak berbuat kriminal sehingga pemerintahan berjalan dengan lancar, enak. Itu juga yang membantu tugas aparat kepolisian. Soalnya gak dibantu kualan lho. Anggota Polri lho cuma piro, wong sing nakal sak piro. Kualan, mulane dibantu karo kiai-kiai ceramah ning ndi meredam masyarakat biar gak ada konflik. Sehingga polisi nek petuk kiai kudu matur suwun. Sapa ngomong nyangoni tak anteme. Kene iki gak mikir ngono. Kiyaine ya matur suwun. Ngaji diamankan. Kae lek wayah macet-macet kae dibantu patwal sehingga tepat diantar sampai tujuan. Langi aku sering ngomong, so kiai mlebu swarga yo dikawal ambek polisi. Diterno, tapi yang ngawal tok mari ngono polisine metu maneh. Gak dijak. Ngono iku. Astagfirullahaladzim. Pokoknya manfaat, nggih. Manfaat. Sama nek ketemu tangga wajahnya setel cerah terus senyum. Ngono. Aja petuk tangga mencureng ae. Tanggamu lewat ngarep omah. Sopon, "Mbak, kate nandi mampir." Lah kok wonge mampir temen, ya mumet ndasmu. Nah, tapi iku gak cuma abang-abange lambe, iku perintah iku. Ngono lho. Hai nomor 5 wis kari loro wis nah ngalih aku. Kari omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Apa rek ngaji kok gak gelem mari ngono. Iku lho tonton iki lho sing seragam kuning-kuning lho. Hidup bukan tentang menunggu badai reda, tapi tentang belajar sabar menunggu Abah Anza. Ono tulisannya Abah Anza, yes, fans berat Yasinta Jumbo Terjo. Ya berat wong lemu-lemune ngono. Gak berat ya apa? Matur suwun Jumbo Terjo, alhamdulillah. Wis tau nang omah iku, tapi ya gak nggawa apa-apa. Tak tunggu kehadiranmu lagi silaturahim. Matur suwun
Saiki nomor 5, kudu terhormat. Semua orang pengen terhormat, betul? Ya Allah, rasa semangat ih. Semua orang pengen terhormat, betul? Sejelek-jeleknya orang kalau nggak dihormati pasti marah. Makanya izin Pak Kapolsek, saya itu kalau diundang ceramah di lembaga pemasyarakatan, ngaji neng penjara itu loh Bu. Yang saya hadapi ya saudara-saudara kita yang maaf, yang jalan hidupnya masih nakal itu. Tak, saya harus menghormati mereka, mereka juga pengen dihormati kok. Kalau nggak dihormati ya marah. Aku lagi ngomong ya hati-hati Bu. Yang saya hadapi itu maaf narapidana, saudara-saudara kita itu. Aku lagi ngomong ya, bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Umpama aku ngomong apa anane coba misalnya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat. Gak iso mulih aku. Diantemi sandal aku. Tetap yang saya hormati. Karena mereka semua juga pengen terhormat. Makanya dinamakan lembaga pemasyarakatan. Dikasih pembinaan. Nanti kalau sudah keluar, nah, mereka sudah bisa bermasyarakat dengan baik. Di situ ada juga bimbingan rohani sesuai dengan agama masing-masing. Dibina bahkan diberi keterampilan. Jadi nanti kalau keluar dari lembaga pemasyarakatan punya skill, punya keterampilan. Ngono. Malah sepurane. Sekali waktu lek aku diundang kon ceramah neng maafnya dulu neng lokalisasi. Itu yang saya hadapi perempuan-perempuan nakal. Ngono iko arek-arek ngono iko. Nang pakaiane ku masya Allah. Iya gawe kodong tapi disampirno tok ngono, Bu. Roke cekak-cekak lungguhe ngene karo ditutupi karo handuk cilik ngono iku model. Ngene aku nih masya Allah. Ya Allah iki musibah ta barokah. Disawangke dosa, gak disawangke kok ya. Coba les. Saya ngomong ya harus hati-hati. Ibu-ibu, mbak-mbak semuanya yang saya hormati, aku kudu ngono. Coba aku jujur. Ibu-ibu, mbak-mbak, para lonte-lonte sekalian. Juga para begenggek-begenggek. Ya dicamah aku. Ya lek cuma dicamah dicelatu, lek nganti ditawani, ayo. Ini coba. Ngawur. Lah wong iku nek kepengin terhormat, ya saiki iki. Terhormat tidaknya kita ya sesuai kita sendiri, tergantung kitanya sendiri. Ngono lho, Bu. Lah sampean aja salah. Rumangsamu terhormati kudu dadi camat, kudu dadi kapolsek, kudu dadi dan ramil. Wong terhormat karena jabatannya dihormati selama masih punya jabatan. Coba kalau udah purna, kalau udah pensiun, sapa sing kate menghormati? Saiki nek nang kantor siap dan. Coba po, saiki sik dadi komandan. Siap dan. Menilai wis pensiun. Gayae saiki ngono kate numpak mobil pintu dibukakno. Kate upacara map digawakno. Kacamata digawakno. Rumangsaku wong iki tambah dhukur pangkate tambah keple kok. Nggawa map iki lho wis gak kuat. Sik dadi kapolsek iki nggawa map wis gak kuat. Masya Allah, malah kuatan sing melarat-melarat ngono iku lho. Rasa-rasa kuat-kuat. Nah coba menilai wis pensiun. Sopo sing kate mbok mlakune wis ngene-ngene. Kate numpak mobil sapa sing kate mbukakno lawange? Sik dadi camat. Nggih Bapak. Menilai wis pensiun. Enggak ono sing ngreken. Sapa ngomong kiai padha wae ku? Ya enggak. Enggak lek kiai sampai tua. Ayo saiki padha-padha misale. Iki Mbah Yaine kene nggih. Nun sewu, Yai nun sewu Yai. Padha-padha saiki. Yai niki wis sepuh. Terus ngapunten. Lek tindak niku ndorong kursi roda. Kapolsek yo wis tuwa.
Ya ndorong kursi roda, padha-padha kon ndorong, sampean milih ndorong Kapolsek apa milih ndorong Yai? Wek. Ya milih ndorong Yai barokai. Ya ndorong Kapolsek barokai apane? Niku lho gara-gara ana sing ngomong kiai padha ae mau. Ya seje, kiai ku nek wis sepuh masih numpak kursi roda, sing pengen dorongi rebutan, pengen oleh barokahe. Lek Kapolsek, ya gelem dorong tapi bayar. Ayo gak trimo ngadeko. Sesuk langsung medun TR-e. Nah apa Pak Badri boloku kok? Ndekne wis ngerti aku, gak kira wani macem-macem kok. Tonggoku iku. Halo? Halo? Wah aku ngerti perjalanan ndekne. Mbiyen tukang nyupiri aku iku. Aku kapan diundang nang gone Polres ngono. Sing tukang jemput iku nyupiri ngene-ngene. Iku barokahe saiki dadi kompol, manuto, tapi yo gak tau nyangoni. Lha kula akrab karo Pak Badri ket biyen wisan. Mungkin mulai sik durung dadi apa-apa sik sik welek. Durung dadi apa-apa. Padha ya padha. Lho iki maksudnya sinergi polisi karo ngene-ngene iki kerjasama ket biyen wisan. Ngono lho, iku lho gara-gara mau kiai nek wis tuwa aja. Yo seje kiai sampai tuwa rebutan wong sikan. Kabeh yo pengen barokahe, pengen barokahe. Lah nek ngono-ngono ku barokahe apane ngene-ngene iki. Ayo lek gak trimo sak camat-camate pisahan. Loh. Bener tak gak omonganku coba? Lah iya mangkane tenang ae, tenang. Oh, ndorong kursi roda gak apa-apa sampean. Akeh sing rebutan pengen dorong sampean. Lha nek dan ramil Kapolsek mbok panasen ya gak ana sing dorong Jarno ae. Ya Allah, apa maneh sing biyen tau ketilang-ketilang ngono iku. Lewat ngono, syukur ngono malan. Padahal sampean ditilang iku diselamatkan sampean. Lu sampean gak gelem gawe helm kok. Sampean gak gawe helm kok. Tujuannya ditilangi apa? Menyelamatkanmu, gitu loh. Coba nanti kalau kamu jatuh. Deyek gegar otak. Langsung lolak-lolak sampean. Soalnya yang mahal itu bukan helmnya, isine helm iki lho sing mahal. Ngerti ngono iku. Ngono iku bantah dan nek dikandani dan diselamatkan. Ngono ku bantah. Jarene polisi kenemenen sampai tutupe pentil dioperasi. Lha iku ya bahaya. Coba kapan ngejes sewaktu-waktu. Ayo. Gak ono tutupe. Ngene gak ono tutupe moro jes oleng. Ayo ning jalan raya ngejes sepeda motormu. Bawanter gak ono tutupe. Jes langsung preng tiba teko kono tronton. Ayo. Itu yo demi keselamatanmu, makanya sampai tutupe pentil dioperasi. Mana gak teliti yo gak kira dadi polisi omonganmu. Sepion wis kudu lengkap kabeh ngono ku ilmune. Ngono wis. Oh, bosing. Terus 6 saiki. Ya terhormat tidaknya kita ya tergantung kitanya sendiri kok. Yang ke-6 harus sukses dunia akhirat. Jangan hanya sukses di dunia saja. Rugi wong donya cuma diluk ae kok. Mulane kula sampean diulangi donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku kan simbol kesuksesan dunia akhirat. Sampeyan yo gelek ndonga Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal
jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, aku mohon kepadamu ridhamu dan surga. Aku berlindung kepadamu dari murkamu dan dari neraka. Itu sukses dunia akhirat. Di dunia bahagia, di akhiratnya masuk surga. Makanya warga Sukorejo dalu niki dijak ngaji, dijak zikir karo Pak Lurah. Niki karena target bahagia donya akhirat mau. Alhamdulillah paket komplit, Pak Camat rawuh, Pak Kapolsek rawuh, Pak Dan Ramil rawuh, Pak Kiyaine rawuh. Wis lengkap insyaallah barokah. Sadurunge aku ngalih, aku tak bagi-bagi sik sapa ya sik. Sik. Saman ngacung-ngacung kok lek tak tunjuk lek gak apik gak usah. Ya wis iku klambi putih, klambi putih. Pokoke lek gak apik ganti liyane. Saiki aku duwe peraturan ngono. Kalau ada pakai wireless. Kalau ada pakai wireless. Mas minta tolong Mas. Pun kersane ten mriku mawon dan biar di situ aja nggak apa-apa. Dah mic-nya aja yang dikasihkan. Ah, nggih. Ayo. Pokoknya perjanjiannya lek gak apik ganti. Ayo salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak ini mulai tadi kan antusias banget, pengen banget. Mulai mau tak perhatikan. Bahkan tekone rene ku niate pancen pengen sarung cap mangga. Sanes, Pak. Napa tujuane? Ngaji, Pak. Apane? Mencari barokah, Pak. Mencari barokah apa ket mau sampean? Sarung, Bah, sarung, Bah. Mboten, Pak. Kok mboten apane mungkin mau tak hitung olehmu ngomong ngono ping 5 lebih. Sampai tak tegur mau. Ayo sampean asline saking pundi? Desane? Kula saking Sidomulya, Pak. Pundi? Sidomulya. Surabaya. Sidomulya, Pak. Oh, aku budek iki. Sidomulya, kecamatane? Kecamatan Buduran, Pak. Buduran. Nggih. Tasik sekolah to? Tasik, Pak. Kelas pinten? Kelas tunggal SMP. Setunggal N1 SMP. Buduran. SMP pundi? SMP N1 Buduran. SMP Negeri 1 Buduran. Berarti sampean gak mondok? Mboten, Pak. Lapo gak mondok? Boyong, Pak. Hah? Boyong. Boyong, berarti tahu mondok? Nggih. Terus? Mboten kerasan. Lapo gak kerasan? Dibuli. Sopo sing bully? Wong kaya ngono kok dibuli. Saiki lho, ribuan anak yang lain nyatane no pondok ya aman-aman ae. Jadi maaf ya kalau ada berita-berita miring tentang santri di pondok kekerasan macam-macam. Kadang kasusnya itu 1-2 dan tapi ribuan pondok pesantren yang aman-aman nggak ada masalah kayak gitu nggak dipertimbangkan. Ya ono siji loro kadang-kadang pengurus pondok sing keterlaluan ngono iko. Ya selalu ada pembinaan. Nah kalau seperti itu bukan hanya di pondok, lembaga-lembaga pendidikan formal yang lain juga banyak sebenarnya. Kasus-kasus pemeloncoan model ngono iku. Asline pondok dikelek-elek ae. Mangkel aku. Lho rumangsamu ning sekolah-sekolah umum iku gak akeh ta? Ana guru muridé nakal langsung seragame diguntingi ngono iku. Ayo. Akeh asline kok, tapi yo gak dirame-ramekno kaya pondok. Model iki senengane mendiskreditkan pondok ae. Mangkel lah. Ngono ku asline alasan dibuli-dibuli. Jarno aku kadung mangkel kok. Jenenge sapa sampean? Robi Habibur Rahman El Zirazi, Pak. Wih. Robi Habibur Rahman El Zirazi. El Zirazi. Masya Allah. Mbae lanang lo jenenge Paeman. Jenengmu malaikat mungkar nakir kangelan kate nakoni awakmu men. Zaman rene karo sapa? Lari kali, Pak. Mike nang ndukur ae, aja atik didekek ngisor-ngisor wis ana mike dhewe iki. Nggih, Pak. Nang ndukur ae. Nggih. Taman kate tampil apa? Sholawat, Pak. Selawat apa? Bocah cilik-cilik, Pak. Hah? Bocah cilik-cilik. Iku duduk selawat iku, nyanyi. Nggih.
lungguh ngadegmu sing apik ta lah lapo atek kon kempet sarungmu iku. Nggih, Mbah. Sing apik culno. Nggih. Wedine ucul piye? Kate lapo sampean kate lapo? Sholawat, Mbah. Selawat apa? Nggih, sholli wa sallim dah. Bocah cilik-cilik. Nggih. Bocah cilik-cilik iku nembang jenenge. Ayo coba tak rungokno. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa Sik. Gak usah ditabui. Jarno dhisik, Jarno murni dhisik, gak usah ditabui dhisik. Coba wes. Langsung ae, langsung sing rap. Langsung ayo. bocah cilik cecer maring senangane resik tuminda ing bacik bocah cilik cecer maring senangane resik tuminda ing bacik senengane resik tuminda ing bacik. Pon cukup. Sebutkan rukun wudu apa wae rukune wudu jajal. Ayo. Rukune wudu. 1 Niat niat, 2 membasuh tangan, membasuh tangan. Wis tak lah meneng sampean. 3 kumur mulut, kumur mulut. 4 hidung, hidung diapakno hidunge. Oh dijojoh lenggis. mboten bah, Diapakno. membasuh hidung, membasuh wajah, 5 tangan, tangan. nggih, 6 rambut, rambut. 7 telinga bah, telinga. 8 kaki, kaki. Terus 9 niat, 9 niat. Nah. Berarti rukunnya wudu ada berapa itu? Lah, ngene iki lek gak gelem ngaji yo ngene iki. Coba. Ayo. Oke, sampean pinter nyanyi misale, pinter sholawatan nggih, tapi ngajine luwih penting, Nak. Ngajine luwih penting. Ayo coba sampean lek salat tepak duduk antara 2 sujud iku maca apa? Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzugani wahdini wa'afini wa'fu'anni. Nah, lek kunut apal ndak doa kunut? Jajal. Allahumma hdini fiman hadait wa'afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik lana fima atain wa qini bi rahmatika syarra ma qadait wa sallallahu ala sayyidin qadait. Lah. Dadi kula nderek pesen Bapak Ibu putrane soal pendidikan agamane kudu diperhatikan. Nggih? Nggih. Engko pas gak ngerti toharoh, gak ngerti salat sing bener, mangke wong tuane kenging tuntutan. Nah, iki perlu diperhatikan juga. Sik. Sik. Yang cewek enggak ada yang cewek. Itu cewek itu mau tampil apa sayang? Apa? Hah? Sambung ayat. Ayo coba sini, enggak apa-apa. Ayo. Situ, taruh situ. Taruh situ. Nah. Ayo salam dulu sayang, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Namanya siapa sayang? Naila Nurin Najwa. Siapa? Naila Nurin Najwa. Naila Nurin Najwa. Panggilannya? Naila. Naila. Alamat rumahnya mana? Jalan Tropodo 1. Tropodo. Nggih. Tropodo. Tonggoe Pak Bandi. Iya, Tropodo. Kamu sekolahnya kelas berapa, Naila? Kelas 1 SMP. Kamu masih kecil kok 1 SMP. Bener. Nggih. Berarti seusia sama tadi. Seusia. Sekolahnya di mana? SMPN 2 Waru. SMPN 2 Waru. Nggih. Kesini sama siapa kamu? Sama tante sama mama. Mic-nya didekatkan. Ngapain pakai mic kalau enggak? Kesini sama siapa? Sama mama sama tante. Sama mama sama tante? Nggih. Ayahnya enggak ikut? Boten. Ten pundi ayah? Kerja. Malam-malam kok kerja? Kerja apa ayah? Ayahnya kerja apa nak? Jaga perumahan. Oh jaga perumahan. Kamu nggak bisa pegang mic agak didekatkan sini biar jelas suaranya. Nanti kalau mau sambung ayat gimana caranya? Sini sama mamanya sama tantenya. Nggih. Jam berapa nyampe sini tadi? Habis Isya. Habis Isya. Nggih. Ya udah. Kamu mau sambung ayat itu juz berapa? 29 surah Al-Waqiah. 29 sama Waqiah. Surah Al-Waqiah. Surah Al-Waqiah. Lah ya surat Al-Waqiah sama? Itu doang. Sama apa nak? Itu doang. Nah tak pikir minta sambung ayat itu kamu udah misalnya 5 juz apa 6 juz kayak gitu. Coba nggak usah sambung ayat kalau gitu dibaca aja yang juz 29. Berarti kamu tabarok sama Waqiah aja. Nggih. Oh tak pikir juz 29 itu sudah 1 juz semuanya apa belum? Belum. Oh cuman Al-Mulk sama Waqiah. Nggih. Ya kalau gitu ya nggak usah sambung ayat nak. Kalau cuma 2 ayat. Pak Lurah juga banyak malahan. Sudah berapa surat Pak Lurah? Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falak. Banyak Pak Kapolsek malah 30 surat lebih Pak Kapolsek. Nah kalau kamu baru 2 surat ya nggak usah sambung ayat. Udah coba dibaca surat Al-Mulk kayak apa? Ya coba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min Dah tafawut. cukup. Duduk di situ dulu. Pokoknya nek ngafalin diteruskan. Nanti kalau mau sambung ayat sama apa itu misalnya saya sudah dapat 15 juz. Nah itu bisa sambung ayat. Nah, kalau cuman surat aku milih sambung ayat sama Pak Lurah. Al-Kafirun ya Pak Lurah ya. Ayo kamu sini. Ayo mic-nya bawa ke sini mic-nya. Ayo. Dah. Saiki kudu seleksi, apa aku dibujuki arek-arek kok. Ayo. Kamu mau tampil apa? Qiraah. Pakai mic. Halo. Oh mic-e banter ngene kok. Gini loh, pegangnya gini aja. Geng, enggak muni kok. Oke? Kalau qiraah duduk aja. Oke? Baca surat apa? An-Nisa An-Nisa. Ayat berapa? ayat 25. 25. Yang ngajari siapa? Yang ngajari qiraah siapa? Guru. Guru. Ya mesti guru kuwi. Orang ngira kowe qiraah diulangi karo Pak Kapolsek. Gurunya siapa namanya, Nak? Ustadz Hajir. Ustadz Hajir. Ya udah coba dibaca sekarang. Ayo duduk. Ayo. Mulai nak. A'udzu billahi minasy
الشيطان الرجيم. Aku ngertiku Sidoarjo itu banyak talenta-talenta, bakat-bakat di dunia tilawatil Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki arek Sidoarjo ngene iki. Seneng aku. Keren Sidoarjo iku. Yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum. Allah, iki bakat iki gak kaya mau. Iki Pak Lurah iki seneng aku tak jejerin. Ayo lanjut. Seneng iki aku. Enak. Alladzina min qablikum wa yatuba alaikum. Nah, makhrote bener, tajwide bener. Wallahu alimun hakim. Insyaallah. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'un. Allah. Iki arek Sidoarjo iki ngene iki. Lho setiap tilawatil Quran iki Sidoarjo selalu juara umum kok. Nah, terus. Alah dudu desa kene. Ayo nak terus nak. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Yakin aku gak iso kon kaya arek iki. Ya, aku jujur aku lek gak iso ya ngomong gak iso. Tak antemi pisan aku. Seneng aku. Terus nak. Lho nek iki kon selawatan mesti enake. Kok mari ngene tak kokone selawatan. Ayo nak. Lho nek kori iso selawatan mesti iso. Pasti. Angel kori soalnya timbangane selawatan. Ngono. Luwih angel seni baca Al-Qur'an luwih angel menyesuaikan nada terus makhrote goya-goyae. Sampean mesti iso. Mesti enggak. Ayo lanjut. Meneng oke, ayo lanjut nak. Masya Allah. Ayo. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Ya Allah, Pak Camat iki warga jenengan lho Pak Camat. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Masya Allah. Iki engko nek sampai Kapolsek dan Ramel gak ngekei dhuwit ya kenemenen. Enang persiapan pokoknya. Masya Allah. Saiki ganti sholawatan nak. Ayo.
Mesti iso selawatan. Iso suluk iso suluk. Dereng selawat aja. Nek selawat iso. Selawat apa nak? Robbi salimna. Ayo coba, ayo. Ini cah pinter selawatan ora kok terus bocah cilik-cilik. Iwak bandeng, iwak sepat. Lontong tahu, lontong sate. Ngopo ngono iku? Ini selawatan iki Robbi salimna. Ngene-ngene iki selawatan iki. Berarti anak ini memang pecinta sholawat. Namanya pecinta sholawat itu banyak hafal sholawat-sholawat sing syad, sing langka-langka. Ngono hafal. Ayo coba kaya apa nak? Ayo. Ayo. Rabbi ya Rabbi ya Rabbi shallimna ya Rabb ya Rabb ya Rabbi shallimna Rabbi ya Rabbi ya Rabbi shallimna ya Rabb ya Rabb ya Rabbi shallimna Refnya, ayo. واختم لنا في كل حالنا واختم لنا في كل حالنا مملوءا بالحكمة مملوءا بالإيمان مملوءا بالحكمة مملوءا بالإيمان Langsung rap berikutnya yang nada tinggi, ayo. Ayo. Yang nada tinggi, ayo. كل هدايا منك يا الله Ya Allah. حبل لتقوى إليك يا ربي Ya Rabbi. كل هدايا منك يا الله Ya Allah. حبل لتقوى إليك يا ربي Ya Rabbi. قول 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 والزمان سلمنا Oh, tepuk tangan, tepuk tangan. Ngene. Nak, kamu sekolahnya kelas berapa? Sekolahnya kelas berapa? kelas 4 Kelas 4 apa? SD apa MI? kelas 4 MI Nahliyin Kelas 4 MI An-Nahdiyin. Iki generasi iki Pak Camat. Masih kelas 4 iki. Kecamatannya mana kecamatannya? Kecamatan mana kamu? Kecamatan Hah? Buduran Oh, Buduran. Kecamatan Buduran ini anak buah jenengan Pak Camat. Masya Allah, top ini. Tepuk tangan, tepuk tangan. Aku lek enek bocah ngene iki seneng. Nanti mondok ya nak ya. Mondok nanti. Ojo kaya kuwi gak gelem mondok kowe. Takoni rukune wudu ana 9. Opo ngono kuwi? Iki cocok iki. Pinter kamu. Jajal kene salim ning gone Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek. Salim tok ae. Apa gak ngongkon njaluk duit? Gak boleh anak kecil minta-minta duit itu ndak boleh. Salim minta pangestu, nanti minta doa. Ayo kono berangkat. Nanti kalau dikasih duit ya tampani. Lek gak dikasih nggak apa-apa, abah tanggung jawab. Ayo kono kae. Sing seragam doreng karo seragam coklat iku. Ayo kono berangkat. Ngono wis karoan kok. Ayo, gak nggawa ceke utang. Masya Allah. Ayo, satune iku wis salim ta durung? Pak Dan Ramil wis salim ta durung sampean? Oh sampun, ya wis. Heeh. Kowe gak ngekeki gak usah salim apa. Oke, ini ganti Pak Lurah iki, Pak Lurah sama Pak Camat.
Ngene. Masya Allah. Salim, loh. Masya Allah. Ini iki. Ayo. Camat yang buka dompet kok. Wes. Masya Allah. Loh. Iki. Wes kene. Lah nek lihat gak ngekei lapo dijak salim barang. Wes. Kene nak, wis kene. Wes iku pinggir salon bareng gak kira ngekei iku. Cuma kene. Oh, disaki dilebokne kene. Masyaallah sakmene akeh. Wis engko gak mbok saki malah aku pengen kok. Oh, wis kene bener iki. Wis cek gampang kok ditata kok. Wis engko ditata kok. Masyaallah. Wis salah menengo. Ini kok, kene. Doakan, matur suwun, khusus yang ngekei duit tok, diurut. Ayo, diurut kayak Pak Dan Ramil, matur suwun, ayo. Makasih Pak Dan Ramil, matur suwun. Makasih Pak Dan Ramil, matur suwun. Muga-muga enten rezeki sing kathah. Amin. Nah, Pak Kapolsek dongakno. Pak Kapolsek iki boloku, ayo dongakno. Matur suwun Pak Kapolsek. Matur suwun Pak Kapolsek. Kapolsek. Mugi-mugi sukses. Munggah pangkate. Lancar rezekine, munggah pangkate. Masyaallah. Ngekeki pira didongakno akeh ngono. Niki Pak Lurah, matur suwun Pak Lurah. Mandi ki arek iki pinter ngaji kok. Matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah, kula dongaaken sehat walafiat, akeh rezekine. Dadi lurah maneh. Wes sak lembar kok akeh le ndongakno. Tak lirik mau sak lembar. Ngono sik njaluk foto barang. Ganti Pak Camat, matur suwun Pak Camat. Matur suwun Pak Camat. Ya Allah. Mugi-mugi dapat rezeki yang banyak. Amin. Sehat walafiat. Amin. Punya anak yang soleh solehah. Amin. Masya Allah. Larang lho Pak Camat donga iku. Masya Allah. Ayo ngene. Lah yo nek gurung ana sing cewek berarti alamatnya kate duwe anak cewek sampean. Sarunge kene. Iki tak kei sarung sing ana fotone Abah. Iki lho. Ya toh? Seneng gak? Seneng lah. Ini Anza series. Ada fotoku comel. Dibilangi kok. Batik no, keren ini. Tak waringi sarung. Ayo kata-kata, ngolek kata-katane apik tak tambahi nggo duwe. Ayo. Cekeli ayo. Sarung mangga, sarunge apa Anza? Gak sarung mangga, gak bahaya ta? Bahaya sarung mangga, anti kobong, anti jebol, anti suwek. Seneng aku ngene iki. Ya wis. Apa lurah ngekei 100.000 kok. Camat ya 100. 100. Ngenyek 200 lho. Padha ae jere camat 300. 400. Ya wes. Wes. 500, tapi sing 50-an kayak arek loro sing ning ngisor mau lho. Ndi anak buahmu ndi? Saken niku wis kadung ngadeg iku. Ngono, anak buahku ki lho. Ayo amit nun sewu nggih paringno niku arek loro iku. Nggih, arek loro iku ngomong. Wis. Wis matur suwun nggih. Nak belajar terus nak ya. Nanti ketemu Abah kamu harus lebih keren. Wis pinter nggih. Terus suwun tepuk tangan sekali lagi. Oh, dah pinter ini. Anak Sidoarjo kayak gini. Sidoarjo kok. Wes matur suwun semuanya. Loh, jam 10 maslahah manfaah barokah sedaya. Lek wonten kesalahan, kekhilafan pancen niku keterbatasan kula. Matur suwun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek.
Pak Lurah matur suwun, para kiai, tokoh-tokoh ingkang membersamai majelis ini luar biasa malam hari ini Sukorejo. Mudah-mudahan semuanya maslahah, manfaat dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki